duren 10.000 kaget wong. Jaluk inci bisa. Lah ya kurang rasane piye? Enak. Ya masih kudu enak rasane Manis, piye? manis. Kalian gak pecinta durian? Durian sisi keluar sing goleng-goleng. Lah banget. Ya roti laler. Ya kok tega bentaya ya. Tapi itu siapa kok? Yang rasanya Ngambune gue lambe. Hah? Nek lambe iki lho. Wong tuwa mbok kudu. Tuwa lho melang. Dicat. Sing kono ae. Tapi jare nek dure sih. Men nek ngomong piye? Sing murah tapi enak. Enak, 50 ya. Nah, 20, 30 weh. Enak, Mbak. Itu yang murah 10.000. murah. Selawe. Selawe. Wes bentar. Tolong Mas ini. Sing 30 piye? Hei, iki nangko. Iki gak duren. Iki nangko. Nongko tambah gede. Sukun iki sukun. Sukun. Lah iki apa warnane? Kuning. Hijau. Kita warna. Oh, iki aku lah ya nek ini. Jangan Mas. Konten lho iki ke promosi. Nggak boleh, Mbak. Kalau nggak naik kan loh. Rene dibalik kalau. Ngomori kan nek ngenyang. Ayo ngomong biasane. Mau Pasuruan, Mbak. Apa seruan? Kurang. Moh, tak legi. Ah, ono ketemu Mas, Mas. Balik tuh. Iku semua, iku. Balik yo nggo gudang. Iku. Enak ini. Lah iki lho, Loro apa telu? Wow, papa tuh Mas itu. di kuwi sisan Mas. Di Angkang wis yo. Gak usah lah. Wis samel. Sorry. Ngomori. Lagi maulin? 20. Empat, Mbak. 35 Mas. Waduh. Kok tak enak tak balik nek. Waduh, pasti enak nih. Pasti dulu, Pak. Sabar. Oke. Mas ini nek ngene kalian sak pentil ini regane piro guys? Pokok nek iki larang yo. Masih hujat dengan Mas siapa? Mas siapa? Saya tidak punya nama, Pak. Oh, saya tidak punya nama. Orang wong kene, guys. Oh, nek iki larangan yo hujat ae Mas. Sabar. Banget dulu serame iku mel. Iya, sumpah iki rame banget. Gak apa-apa kayak tengah-tengah kono. Kok kene dikek inggon. Lurus nase Mbak Jik. Ya lurus aku balik. Iki guys. Delok iki.
Mbak. Oke, lah. Lon. Sebelah ndi sih? Oh, ini le salah le aku video nih. Iki guys, delok yuk. Sarangan low budget. Ini namanya sarangan low budget desa Sonorejo ini. Iya guys, ini guys. Kapan kok jelek iku sing kono wis mandek aku tak bokeng. Hup. Iki kono lho lele enak isi Sebelah kono. Oh, ning pinggir dek kono ae. Gak usah ning kene. Oh, iki apa? pakai kundes. Oh, ya Allah kuwi. Tepu awan iki. Weh, Mbak, ya Allah. Ya Allah ya tak takuin. Mandek kene lho, Bu. Parkir dhewe ra apa? Kene kayak Iki lho, iki lho, nggih. Iki lho, wong iso mire. sabar. Ini, Mbak. Bisa dikentes. Was. Terus. Oh, nek mancing berik, pancing det. Wes. Lele Ya Allah. Apa baleni? Duh. Ternyata bagis kan ngono ya, ndek iki sok-sokan meneng ternyata sini ya. Iya, sok. Akan morali ngene. Kan sarangan. Sik. Iki lho kan sudane tapi jane ning kono kan. Enggak. Oh, sebelah kono. Mancing deh. Sudane tapi durung kan. Ning ndi lho? Batu ini dingin sekali guys. Sampingnya sampingnya kae. Kono. Yun. Sebelah kono kan ketok ben. Mbak, mancing det. Mas nanti nih. Mas ning omah Mas. Yang bicara ini lah. Ora. Makanya aku nanti pacar ambil wong lanang. Cuek. Gak duwe nek siji. Sadis. Gak duwe nek siji. Iya nek sih. Ya Allah. Tapi gitu. No. Dan jelas dan. Nang di Mel. Iki lho. Gak enek kursine nek to. Iki lho genjong sing kursi dawa. Lah. Ayo mancing yuk. Lah ya sewang Iki gak sing wingi kae tapi orang dadi ta. jero gak. Jadi enak kalau enak sing telep sing telep. Iku kae dhek jipuk iwak. Heeh, jipuk iwak. Iki terus Ora. ngeyel. Tambah sik. Iki terus iki. Mae telepon. Mae telepon. Pun dia diangkat. Duh, Terus. kon nguncalno sempak. Terus iki. Ya Allah. Mbak Dil tolong, Mbak. Tekan terus. Iki guys, delok iki sarangane kota Cepu. Cepu yo di sarangan lo ya. Nang griya, Mas. Alhamdulillah sudah sampai sarangan guys. Iya. Aduh puas. Aduh yo. Jelek apa nih sarangan apa ini? Oh iya ora. Lagi ada terpal. Ini ayo saya mau lurus. Iya seru aja. Tapi kyo kayak nanggar sore hujan terus. Gak tau ora hujan. Gak kena yo, Pak. Yo wes. Ngene sarangannya cepu. Jos. Jos ngeri lho yo. Gambar itu kayak ini. Nanti kono kan nganu. Tirto Nadi, yo gak? Siapa kayak gini cang motor-motor ini sinematikan. Bakul-bakul. Jadi adanya waduk ini untuk meningkatkan UMKM sekitar. Jadi wong-wong iso kon jopo niki tumbas dan wong kadang sing adik kene malah kok dodolan. Tapi sing kok ya apa sing kok mobil ngono iki mesti wong akeh. Ya wes ngene iki. Jadi seru ya.
Mancing iku lho. Kayak Pak Mancing keributan tapi. Ih, Wow. Nek bebek-bebek aneh. apa ae? Kenapa kok orang ae? Numpak ta, Mbak? Terus, ya saya terus masalahnya. Lah ya bajane koyo kono adoe. Jubuke. Yo kayaknya mending rono ae, mbok jipuk yo tetep ae kudanan. Kukot delok guys yo. Yo bakule sakno guys. Medun. Nah yo. Kayak delok guys, bakule akeh. Dan yo lagi ae pengen delok telaga-telagonan. Ben aku ki nek iki kok ngene lho. Ben kok delok sarangan ngono lho. Lah peratan sarangan ora tahu. Calo wi ra tau di sarangan. Enggak tahu. Tapi pisan tahu lah. Enggak tahu. Layak wingi kae kon ning Solo kok gatelan makane. Wong aja mendeman no. Wong sing hidup sehat, halal, stay halal. Oh mendeman. Ora oleh. Lah yo makane kuwi yo. Ya yo. Aku wes sarang. Iki kecewa guys soalnya kan tapi piye menurut gak Seru jane nek kita harus menelusuri sana-sana. Tapi yo Mbak yo. soalnya nanti kene iki koyo isek rumput-rumput kan nek ditamatikan itu dene koyo yo wes di Nek Solo enek Mbak. enak lah kan itu bulan Solo kan iya Ikan banyu kok Solo. Maksudnya yo ngene iki. Maksudnya bentuknya ngene iki apa Enggak, yo koyo kayak iku. kolam ngono lho. sarden Oh sarden. Oh alah. tapi cuman iku nganu tapi api koyo bakul-bakul ngono biasanya ngop-ngop ning kono tapi nanti kene kan masih si asli ngono nang kono iki enak aku ora ya Bang. Waduh enek jane tapi. Sing pelosok-pelosok ning pasar-pasar. Yo no asli Solo iki dia Pak. Ambune mulek brene. Pas dulu dia mau Wis sampai buka ini. buka duren mangan ning pinggir telaga PWS. Iki dilongkas lho, wis terang. Enteni si es. Ngene terang ae. Jan pakai coplok. Lho aku kan di motor kan mambu. Si mambu kuwi sing marai. Nek motor kan nelpon tak kon nguncalno ning gendeng. Men ISIS. Amis sih. ISIS. Jorok. Yes guys. Ketek dilongkas ya terang kok. Gak enek payung. Nunggu terang. Enggak ada payungnya biasanya enek. Cek enek payung Apa gimana? ini apa kok? Lah. Masuk keretone sarangan mel. Gak tahu Lin. Bangeten. Lah ku nek prainan ngono ki. Kancam gak ngono ki koyo ayo sarangan itu gak. Lah dolane ning ndi paling adoh jajalan aku pengen roh. Depan ning apa? Nek, Jawa cara pasir dolan- putih. Gak. Apa? Dermaga. Cara nek mau motoran dhewe lho ya paling adoh mau ning Tuban. Ning Pati. Nek cara koyo tonggoku teko Jogja ngono iki gak tau aku. Gak wani ya. Sapa iki? Sopo iki? Oh, Ku lho. kuwi to. Samengku. Malah. Nek ngene iki yo. Ada nih jiwa-jiwane kayak biarnya wes pengen, tapi cuman iki lagi bisa dibrol. Tapi jarene Solo Jogja cedek. kan sini ada 8.000 tok. Loh? KRL. Oh, KRL. 8.000. Tapi yo kok ngono seku-sekan. Mambu. Enek mambu kelek, mambu kaki, mambu opo ya, tapi kan jenenge fasilitas umum. Gak expect aku gak expect jawab bab jare. Tapi kita iki wis bareng. Wis terang iki. Mas saya Aku wis. Siapa? Wis terang bal kita. Delitik tapi. Wes gak enggak. wis ke kalau Alhamdulillah. kan iki. Soalnya mambu bab. Mambu sempak, mambu bab. Ah, Somel. Ora kebijakan. Jalan pendaki lewati Loh. Apa do tiba kabeh? ngomong jalan pendaki lewati Blumbangan ngene iki wis kepleset. Alah. Ndak yo, tiwas rene. Kaya banyu segara ora apa-apa. Gak segara, telaga ya. Wow, aku di sarangan. Wow. Aku
ya, soalnya ki pengen banget nono nih Sarangan. Walaupun Sarangan lo becek tapi api. Jadi aslinya sunsetnya sama kono. Ora nek sunset iki. Iya tapi kene. Soalnya mendung awas yang udah jeglur kepleset. Renang. Konten yo mau api. Rene kowe sampean Mbak nek video. Yes guys. Masa mau tuh gitu? Kepengen tuh wae. Ya jane morono sik. Ayo. Lho kuwi kok iso rono rene iki. Bilang tadi. Males mlaku ki lho. Bengoki, lek tuku ngono. Grab food. Rono le. Iya. Apa di kopo sih? Aku lupa ada. Hah? Semua ada. Duh. Sarangan cak iki. Sarangan lo iki. Sarangan. Semua ada. Terus saya pengen apa? Kau. Aku lupa. Apa yang cocok? Sampel. Sampel telur gulung. Iya. Es. Iki lho marahin gondol iki lho. Lah. Walah yo yo. Aku nih. Kene pendak. Ngono kok ape munggas Eh. Rinjani. Iki lho, nandang ora. Oh, munggah Munggah Iki munggah ya, munggah. mendaki Sarangan. Apa? Mel ka jene pinggir deh Mel. Aku kok khawatir Mel. Ora apa-apa Mbak kan diskon. Wis sing marahin rame. Semua akan nggak apa-apa karena konten. Jalan-jalan. Aku pergi mawon. Bolone. Bolo-bolo Kurawa. Kok liburan nih? Nggih. Iki nembing. Mau jane cuman Viralnya sampai kenapa lah? Kok sakit rame ngeten. Mboten Sering tunggu TikTok itu juga. virale yo kok kalian-kalian mau ada Teman-teman yang sing anu kok ngosting-ngosting sakira virale. Pasti aku nambah viral. viral nih. Ada meledak. Bakal di posting viral. Ada jenengan ngeten iki lho Pak. Sakit rame ngeten. Boleh sebenarnya kok. teman male lek ditumbasi Mbak. Oh, ada. Rame tok nang mboten tumbas bisa Nggih. mawon. Oh, pripun? Dilongkas, pasti ada antriannya kok. Iya. Bentar lagi Mas ya. Bapaknya sing anu, sehat. Sampun. Terima kasih, Mbak. Terima kasih, Kakak. Oh, itu kono es krim Kakak. Nek ora. Engko nek ditukokno apa nek engko? Teteh ngono. Nek ditukokno apa nek? Cece. Sampai dia tonton. Kenapa? Mboten. Nggih. Aku nomor kowe, Pak. Tendi. Oh, Ada wong. tidak ada wong. Pripun? Tidak ada wong ya masuk sini. Oh, ngoten. Asli ya, Pak. Iya lah. Sing ngoten tambahan mboten rame ngoten. Iko sing ngoten. Mencelik tak. Sampai tak. Wes, kata di